Mak info seputar Desa Papungan, Kecamatan Kanigoro, Kabupaten Blitar, mak yo beh jan ses sampean tahu apa urung liwat dalan kene iki. Jadi Desa Papungan ini termasuk desa sing kulon dhewe ning area Kecamatan Kanigoro ya lho. Kulone wis masuk wilayah kota. Kulone iki kan sing sisih lorno kan perbatasan karo Kelurahan Gedhok. Gedhok ki sanan wetan masuk kota Blitar wisan. Lek sing sisih kidul wi sik kulone sik Desa Kuningan. Kuningan sik wilayah Kecamatan Kanigoro yoan. Lek lore kene iki ya masuk perbatasan karo Garum lek ra salah. Paling lore kene iki ya Talok paling taloki ketoke kok apa jenenge masuk desa pojok. Yo lek salah yo minta maaf. Jan ngene iki termasuk wis ses dalane ya. Lah kene iki lek ngidul titik kuwi kulon dalan iku bali desane ning kono kuwi. Berarti lek ra salah kene iki yo masuk Papungan Krajan paling mak yo. Yo lek salah minta maaf. Lek perapatan kono wi mung sing ra ngalor wi mung masuk Dusun Gajah. Dusun Gajah iya apa jenenge masuk Papungan. Lah iki wisata pemandian Kali Gajah lho. Tapi lek kene iki Krajan jenenge pemandian kok Kali Gajah mak ya. Apa ya kaline wis sangkane kolor kok daerah wilayah Gajah, aku ya kurang paham. Ngene sing ngerti ya sampean komen lho. Beh, ya wis matur suwun sampean wis ndelok videoku sampai teko kene iki. Aja lali sing rung follow di-follow, sing rung subscribe di-subscribe lho mak ya. Beh, la iki perapatan kene iki lek sing ngidul wi arah lapangan mak ya. Dadi sampean kabeh misalkan ngene iki nek info, ning lapangan Papungan nek karnaval misalkan utawa nek cekson apa kegiatan lainnya ngono. Lapangane ya kono kuwi mang lho, tak info iki lho, aja santek lali. Ngene urung mitet jempole ya ndang dipitet jempole, ajakane demen karo videone ya ngekeki apresiasi ya oleh ngono. Poh jan ngene iki lho lingkungan sekitar Desa Papungan, Kecamatan Kanigoro, Kabupaten Blitar. Dalane wis penak mak, dalane ya wis penak. Mergane ya wis kene iki daerah cedhek kota kene iki wisan. Lah totokane iki perbatasan mak ya. Wingko sak ret ngidul ngalorno sing etan dalan masuk Bangle, sing kulon dalan masuk Desa Papungan mak ya. Ya wis mak ya seputar info Desa Papungan Kecamatan Kanigoro.